babat alas Lumajang. Anggayo mahkuto ing Ponorogo. Duh Gusti, mugi pinar wahyu datang kaulo sedoyo. Sini Reog, Laskar Bantarangin, tetep doyo! Woi! Nang bocah iki tidak mapan kono ya Le. Piyo. Ora ndlowo aneh. Supaya dadi wara kang pinunjul bendadaran sedang diwiwiti ya Le. Bendadaran kawiwitan. Woi! Oh, yeah.
Prajurit Bantarangin, ayo padha nderek lakuku menyang Projong Kediri kanggo ngaboyong Dewi Sangga Langit Jandika. Hei ha, hei ha, hei ha, hei ha. Au. Yo, eh, ah, eh, yo, ah, eh, ah, ah, eh, oh yeah, ah, eh, oh ah, oh ah, oh eh, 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 ah, ah, eh, oh yeah. Hey!